Instro rumiyin ya hela helo dados hop
Tuti. Terima kasih Pak Yoyo. Luar biasa. Ya, selamat pagi Pak Yoyo. Elok tenan. Iya, semangat Angger Pak arepe Yoyo. nembang ngarepe kei hah ngono sik. Itu kan ciri khas saya. Semelangku lek pas mulai tanggapan. Piye kabare? Sae hah. Ah, bapak iso bunder-bunder ayo. Nggih. Sehat Ati? Hah, sehat Mas. Alhamdulillah sehat selalu. Nggih. Anak-anake lah ya sami sukses di sekolah. Iya, sukses alhamdulillah berkat doa saya. Loh, Doane wong. saya ini ibu yang sangat solehah loh untuk anak-anak saya. Doa saya tuh tembus langit ketujuh. Wah iya. Iya. Tembus langit 7 bablah ning neraka jahanam. Ayo, aku yang ngono iki ditiru karo mahasiswaku lho. Saiki mahasiswa anggere patetan, "Hah, strin sritinon hing pasewakan, hah hanjrah." Ayo. Ayo usume ngangge ha saiki. Ha sritinon ngono ya. Haleng-leng, ayo. Hamiat, ayo. Nggih. Ela-ela terus. Ya, karyanipun Bapak Tet Sutejo. Nggih. Jadi sak bisa-bisa mung dileki karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut diatur iki karyane iki ngono. Tet Sutejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok nggih. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ae. Pokoke angger kok jaluki bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek sepuh-sepuh ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo nggih ndudhahi mutiara mumpung sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo, coba. Tur ya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ayo. Senengane karo kanca kaya. Tapi lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wong sesuk do ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik nang ngarep komputer. Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer gak SPJ. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin, putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk. Irung bangir weke sapa tang irung bangir ya duwe umah lambe tipis weke sapa tang lambe tipis ya duwe ku janggut nyatis weke sapa tang
janggut nyatis yo duwe kuman. Bangkeane wek sapa kang Bangkeane yo duwe iki piye wek sapa mestine ana sing duwe iki piye wek sapa mestine ana sing duwe wek sapa mestine ana sing duwe wek sapa mestine ana sing gunung wong yen lagi naksir ora pedulian perang nuklir yen lagi pokek direwangi netek-netek jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikat ora peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi nadyan ra duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro ireng bangir wek sapa tang ireng bangir ya duwe kuman lambe ndomble wek sapa tang lambe ndomble ya duwe kuman jangkut nyatis wek sapa tang janggut nyatis ya duwe kuman sing metutu wek sapa tang sing metutu ya duwe kuman iki piye wek sapa tang mestine ana sing duwe mah iki piye wek sapa tang iki wek sapa tang iki wek sapa iki piye wek sapa tang lintang mestine ana sing duwe ya mas iki piye wek sapa tang lintang mestine ana sing duwe sapa lintang kabayon ora patulung tang iki wek sapa iki lho iki wek sapa tang lintang pun Pak pun bengok kaya ning lapangan ora. Wah, apik temenanan iki. ayo ngono kuwi Berempat merah-merah jambu. ayo oke Oh, kaya apa Dek? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. ayo Yo, diaturake yo. Gitir sumilir yo to, nggih tutupan dados. para subscriber Puntati Channel terima kasih bergabung sampai pagi hari ini.
Yang karang musik. Sarang-sarang